Wah, iki lho ora cek muteng kok iki cuacane lagi piye, tidak baik-baik saja. Wah, awan panas sore udan. Awanmu panas iki sore ora udan. Wah, wis perlu bersyukur rasa ngresula lho. Udan panas iki kabeh ya sing ngrasake wong sak donya. Ngono wae ora awake dhewe kok andani ya ta. Urip iki piye digawe enteng digawe penak. Wong ade gur kari nglakoni titah sewantah ngono ae ora jalma lipat seprapat amat ngono siji pesti loro jodoh telu wahyu papat angkat ngono 5 derajat derajat angkat wis alah wong wis ora enek sing ngerteni lho Gusti Allah nek ngarep kei pangkat jabatan kowe ya ora kurang-kurang dalan nek arep nyopet jabatanmu ya ora kurang-kurang dalan ngono ae to nek arep kowe rezeki kowe alah sak miliar sedina ya iso Gusti Allah ya to sak triliun sedina ya iso ning kowe duwe anu apa ora iso ngecake apa ora nek kowe dikeki sak triliun sedina iso ngecake apa ora iso migunani apa ora ngono ya ta kowe dikeki triliun sedina malah ngeblak lara kaget ya ta jar tak lanjukke apa duit sak bakor kae sakmene iki terus piye kaget ya ta wis disyukuri olehmu kerja 50.000 sedina apa 100.000 sedina 30.000 sedina ya disyukuri ngono wae ya ta isih iso nyambut gawe isih iso makarya ngono ae lho ya ta akeh lho kono-kono sedulur-sedulur kanca-kanca sing ra iso nyambut gawe di PHK jan akeh rae akhirnya banyak PHK akhirnya banyak sekali terjadi tindak-tindak kekerasan, kejahatan, penjamretan, pencurian, pembunuhan ngono berawal dari ekonomi ya lho. Ekonomine keluarga durung bako, keluarga mergo banyak utang karena gengsi ya ta tuku iki tuku kuwi tanggane kancane tuku iki tuku kuwi gengsi aku kok ora tuku akhire utang utang kene utang rentenir alah wis ajur bakong SD SMP iki sekolah aku sekolah sing tenanan ngono suwean gedhe cita-citaku jadi presiden ya presiden ora penak gajine gedhe ya rono rene dikawal dijamin kesehatane dikawal keluargane dijamin ya nek anu apa tunjangane pensiun walah akeh rae nang didekake omah contone Pak Presiden Jokowi lho omahe bangun 2 tahun baru rampung-rampung ning kono kuwi nang arepan ngono kuwi do mamira ning Jalan Madu ngono omahe Pak Jokowi daleme pensiunan Pak Jokowi Presiden RI ya Mantan Presiden RI mugi-mugi panjang umur sehat selalu nggih Pak Jokowi aku ndongake sing apik matur nuwun ada generasi penerusnya Pak Jokowi ya yang berkiprah jadi wakil presiden ya toh tumurun itu istilahnya kalau dalam pewayangan wahyu tumurun ngono kuwi lho wahyu tumurun ya kudu disyukuri ngono kuwi ya jenenge wahyu tumurun iki sapa wae iso kewahyon ngono kuwi ya kari kuat apa ora kewahyon ngono kuwi ya ngono kewahyon iki kuat apa ora sampean kewahyon duwe bojo ayu duwe bojo ganteng ngono kuwi kuat apa ora kadang ora kuat malah do selingkuh ora kae piye dikeki apik dikeki kurang apik dikeki penak kurang penak wis jenenge wong wis sarwa kurang wis ngono wae bakong wis apal ya dunya hidup ini kudu disyukuri ngono ae lur ya matur nuwun ya lur ya aja lali klik like sampai ke komen share matur nuwun